warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Ingkang kula hormati selaku penasehat pengurus RT Sedoso inggih menika Pak Agus. Ingkang kula hormati seksi rohani inggih menika Pak Nur Kasani. Ingkang kula hormati sederek tamu tebih kawula Mas Joko Rianto ingkang sampun kesarawuh teng dalem simbol begini. Lan ingkang kula hormati sedaya rencang-rencang ingkang derek dados pengurus RT sedaya Sedoso menika. Alhamdulillah ingkang sepindah monggo kita sami ngucapaken raos puji syukur dening Allah Subhanahu wa taala. Pemikiran-pemikiran saking jenengan sedanten ingkang saya menika. Mugi-mugi kanthi kelampahan wekdal sedantenipun saged kaleksanan kanthi bantuan jenengan sedanten lan keikhlasan masyarakat atas desa umumipun. Niki saking rembakan ringan menika gadai keputusan yang saya sangat kagum kula pribadi mengke penyampaianipun teng rapat malam minggu. Nah niku mengke mugi-mugi dipun setujoni kalian masyarakat. Intine jenengan pun paring arahan ingkang sae menika mugi dados anggenipun kula nglaksanakaken kewajiban dados tiyang sing di ngarepke teng RT niki ngoten nggih. Niki saking kula cekap semanten matur suwun sanget anggenipun sumbangsih pemikiran wekdal kaliyan tenaga jenengan sedanten nggih nyuwun ngapunten anggenipun sesuguhan lelenggan kirang sekeca saking kawula sak keluarga saestu nyuwun ageng pangapunten saking kawula kula cekapi semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.